Diurut dipakan lho. Pakan ini kan golek nyanti. Hei. Golek ramban sik ngene iki. Nanti yo golek ini. Lagi kena gajahan lemu iki. Ih, bos nek sapa? Nolong ya. Lemu nek. Ya ini. Ngarit, mulai ngarit nih. Disuruh ngomong lah. Ini apa ya? Pakai suken. Nanti lek nang ngaret sapi ini nek pakane. Boleh pranjol gajane. ya kuno gajane yo isih lemu iki arep pepek. Ya wong. Nah, ono ya. Yo. Nanti pak suket makan terus iki. Lu pote sapi nang makan. Nek sini ora kenurit nih siang ini aku mah. Wedhus telu ning omah. Ora sing ret iki. Mati satu lho. Ngene iki isiahine dus wis kelir. Mati yo Nek sing kuno. makan ya iki. Karek kuno mati iki kuno. Rezeki kan wis ana sing ngatur. Oh. Ayo lek mulai ae. Iya, ayo aku iso ora gajah. Ya ini. Mungkin mungkin dicoba bocah. Karek masak nih. Oh, pemakan nih. Kok wis metu godhong nih. Tambah ini lah, no.